mengucapkan selamat menempuh hidup baru buat mempelai berdua ya Mas Ade. Selamat tahun baru. Ya. Oh iya, selamat tahun baru. Iya. Ya. Moga-moga ndang meteng. Amin. Ndang duwe anak. Amin ya rabbal alamin. Amin. Nggih. Melampah, ayo enggak. Lestario, Mas Aten kalian ndak setu. Aku mbok jurene bencong ngono. Mboten. Ben duwe anak boyo ngono. Kaya suwun ya. Ya padha-padha. Omonge lek sapa Kang Nyono ben ngendoknya apa sapa iki? Jane aku malah mesakne setune nek entuk kowe iki, Mas. Mandek. Kaya. Ya, ora apa-apa setu ayu kok. Mugianto berkah ini kandiku mong tansah limpah panungku sedya kula
Jangan diguyu ya Mas ya. Boten. Niki sinden. Sinden jadi-jadian. Mangga. Tak tunggu seliramu Masa sis karek bening Mas. Masa aku mau butek gede. Iya toh Mas selametin Mas. Iya. Mungkin ngono. kurang diedit. Mungkin ini padahal sebar perawatan kok ya. Neng endi Mas? Ahas. Biasanya itu tergantung amal dan perbuatan. Makasih. Ya, mangga.
ngambara ing ngawang hangeng langut bebasan tanpa trepe narapasing meko mendung ngidari peri jagat ngulandoro nglambara ngai gunung atumpul ngumbar kakasan satemakino ngimpi atur besar ini menika katur Bapak Ibu Rombongan Provinsi Sepuh kantos panjenengan karyawan hiburan katur mendengar sopan jenengan satu sumangga Seripan seripit lentiane mrake simpit gandes luwes wiragane hanglam lami Sidang
Dek Sarini. Nggih, Mas Ade. Ugi hanjrengi rawuhipun para tamu, Bapak Ibu ingkang temben kula rawuh ngaturaken sugeng rawuh. Ugi para tamu ingkang sampun pikantuk pasugatan, sumangga pun rahapi kanthi raos ingkang mendika saparinipun katur saking Hamugati sinambi hararas malipur saking kanca-kanca karyawan Sritek monggo. Karyawan hiburan. Hiburan monggo. Yo. Katon bunga kenya kang pindho sari kuci kabeh mau amung mimpi. Matur sembah nuwun Dek Sarini. Aku pilih
Nggih ndherekaken sekundur para tamu ingkang sampun bareng badhe kondur ugi sembah nuwun ingkang agung munggah karoan panjenengan sedaya meresaken nyembatan setunggal bangsa sawiji. Monggo Dik Sarini. Catatan sajroning ati datang luntur saya merati aku kowe tadi garwa margo Kupuk asmara sampun katur. Matur sembah nuwun Dik Sarini minangkani pamundhut panyuwun ingkang nuansa klasik katur para kasepuhan birunggan ugi katur Bapak Ibu yang tasih parenggahan pun sekecaken menunggan kanthi mar.
Mbak Dara ini. Pripun Mas Satim? Ali-ali cincin napa-napa jenengan rumah ini. Mangke nek di pelurut nang MC-ne, Bu, atas-atas nggih. Ibu-ibu mesake dikira duduh wedang. Diuyup. Ya Allah mesake aku. Monggo Bu katur kagem. Ya Allah Mas Satim tambah raketok Ya Allah aku ning tambah. kono. Ya ning kene anu Mas mati kita jeglek iki orang bayar pulsa. Oh alah. Kemeruh. Ndak apa-apa ini gangguan sebentar nanti Oh iya, bisa nanti semoga diperbaiki ya. Monggo. padang lagi. Ya, monggo siap. Sekar bisa nyawang gunung desa Gati raja tinggi ora ilang gane padha lara lopo. Oke, Terima kasih. Siap, Adik Nindi ya. Mas Kuncung saya mau nyanyi. Yeneng tawang ono lintang cahayu aku ngenteni marang meko hengang kosong sontakon wan tane haraki janji kweling sumedhot ras ing tias singson marsapa sinaksenan bumi tangis ing tias nganteni padang rembulan